daftar ki pirang-pirang beli lanang bae wadon kepada daftar. Siapa sing daftar ku? Sing lanang ya akeh. Oh, sing wadon. Sing wadon pirang-pirang. Weruh darsem. Darsem melu daftar sayembara. Dah. Dan bisa apa darsem? Jare kita madru wong wadon bisa apa? Ya iya. Dheweke pengen maju ning ngarep. Dak priwen bae pamrih karo imbalane ning ana. Ya wis Mas, barang nang kita melu daftar ah. Arep melu aja meluan maning. Apa sih? Mangsa kuata. Ya pautan yang leler lakonan sabar nerima. Wong sabar langka alane malah dadi ning bagus. Saujare wong liyan sing aran sumur tiris sing dadi penghuni tutu manusia biasa wer. Apa kudu penghuni? Wujudnya dendam yang merkayakan. Oh, rombongan setan. Siluman sing jagat. Bakat tutu kita manusane kira kasih kuat. Sampai wanita karo siluman. Bakat kita maja maning macan siji loro. Taruh macan kabeh salembur. Blingara kon mlayu. Oh, itu gak kuclak. Dianggap yang kuclak. Sawangan. Bakat nembun ning sumur tiris kiwer. Nok dewi nangke non minangka saking cikedung dewek kajalali. Beli bakal ali selawase. Mas selawase. Kudu ngliwati alas kiyen. Oh, mana manjing? Sing aran sumur tiris ki masih adoh hari kudu ngomong. Aduh, angker kuno Mas. Beli angker maning ngung bangsane siluman sing dadi penghuni. Wah, wis gak kita ngomong daftar ke ah. Aja meluan. Belilah. Ke pokok kita. Karena kita duwe keyakinan najan sing nunggu di bangsa tim damai yang berkayangan. Iya. Mangsa ya kita manusia kudu kalah kenang bangsane siluman. Iya. Manusia adalah makhluk yang sempurna. Ya iya memang. Ya iya. Iya sampai wanian temen Tapi Mas. kadang-kadang sok merinding cidok. Ku jare wanian. Ora ilok-ilok bengikin ki. Nang apa sampean aku? Ya masa ya kita kudu balik maning ya wer. Ya wis tanggung gaya lah. Tanggung gaya ya. Nah. Mengko mati mau coba-coba lu kingkong dengan gue. Wanian sampean Mas. Tahu kingkong siji. Duh iya. Heran beli sirawer. Heran kita. Ya moal kingkong karo endas karo badan sejen-sejen. Ari badane ireng ndase apa? Indah nak kingkong blasteran apa? Busung. Mendia kena pacar kita kayaknya Maya. Oh, Dewi ta Dewi. Dewi ndi? Dewi sing Taiwan ka. Dewi Kuana Loro. Dindi. Dewi Taiwan. Nah. Dewi Cikedung. Iya. Ah, bocah. Terlalu demen kula ning sampean wayang temen lamun putus ning dalan angel luru tambane angel luru gantine masih kelingan bae senajan weru aku sim sampean wis duwe rapi tapi sun rindu nok ajeng lamun ditinggal kari kula pengen kelakon kula pengen ketunggon bagen dadi minum terlalu demen kula ning sampean. Ya lagi enak-enaknya sampai kudu stop ngene ah. Wer to wer. Kita mah sampe kami tenggengen. Apa sih? Iki bocah wadon iki kakek nganggo pemutih apa? Nang apa sih kuno Raine raya? sampe merak-pak kayak kene. No. Apa sih Mas? Mulane gak bakal dadi sektan ku aja nganggo pemutih maning. Aduh Mas, pemutih salah tuku. Hari kuno apa sih ditukuin dane? Pemutih bener tuku nek kutul ora Mas. Butul jibu LDL lah. Barang senoku Mas, tukune kan kasing wadahe cilik sajempol sikil. Obat semprot lah. Wah ya tak anggo ning raiku Mas, raine panas kabeh. Kanolono. Yang sila banget
nganggo aku cuka kuno. Siraki pemutih nganggo cuka apa? Kok sirai bokatanku senok ku nganggo pemutih ku mas putih. Beli urwaya tinggo raina merekabak. Anak raisi model kayak kenen. Temenane siapa ya masing raina kayak kenen. Lamun bisa lah maning batang kita. Wes. Gemuyu bae kaya wong suwi duit. Mas. Apa sih? Senok mas mana jagat anyebeyap. Ada tiapa mas ongko bae. Tuli ongko bae pribawanya ngapa sih indahnya siranya aku? Mas nguringet bae mas. Ngelihat kena ngapa indahnya? Sampenan kelek-kelek pada ngeceh. Terus? Bu teman mas kelek ngeceh mah. Hari konon? Pelangkakan melu ngeringet. La ilaha illallah. Tuli sirane semono ngringet kuntas ngendi sih? Kok dingin ke mas arep kebut dingin Kebut. Ongkop kabeh. Dari sirah kono biar ngelatini sirah. Ada tiapa mas wong lemu mangringet bae. Ngeringet bae sirah masangkane pada lides sih. Kok mas meneng arep sabut tipi-tipi. Apa ngurus sirah? Apa sih mas? Jagat ku lega sirah kino. Kenang apa sih dikebut dilebak pun sirah ku indahnya. Tua-tua gak kayak wong dawuk. Mas. Apa? Si ngongkop ku mas ning kene. Toliningan si ngongkop ning kene sing dikebut digigir mah. Kok si sengit payah. Rombongannya Dewi setan si kedung semuanya. Suk iki ketemu karo Dewi. Tutu ngomong-ngomong sirane kuntas ngendi atau arep endi? Aduh mas, senoki mas keblaen. Kebelain kebakaran, Dudu mas. kenang banjir. Ora. Hari kono kebelain kenang apa sih? Keblaen soten mas, senoki mas sing sumur sapi ki nyusul menek ki. Sumur sapi Batang, Tanjung Tiga. Iya mas. Anak apa sih kana menek? Bisanya senok keblaen soten mas. Pengen nonton sandiwara orang mas. La ilaha illallah. Sirak iya nemen-nemen temen ya anak indahnya aku sadana aku dedemenan apa? Mas jare aku mas, bapak Amrulku lagi hajatan senok kesing sumur sapi menek ki mas. Lagi hajatan. Iya jare mah bapak Amrulku ya mas. Ya iya. Senok mene mas numpak becak kari-kari tukang becane diladap. Kenang apa ngumbangi tukang beca sirakku? Ya weru ora mas. Weru kungku mas dalane blenak. Iya. Tukang beca ditumpaki rodane miring ini mas. Miring. Roda dua kah diringakan kan mas. Terus Beli weru mas pasang sama tukang beca na jelugangan. Beca na kejelugang seloka kontal seloka kedungsuk. la ilaha illallah. Malas na temen sirakiyano. Kabrang Dadi sirak isi sumur sapi. si sumur sapi. Tujuannya garap mendi. Muter-muter ki mas wis ning Batang. Hari biasanya nih ngendi. Ya biasanya ning legok. Lah iya barang anu lego ke kebongkar. Legok ke mas dibongkar ora mah tadi senok pindah ning pinggir Cilandak kan mas pinggir kali. Tigor. Ya lamane enggak digusur kan. Tanggal 13 ya mas. Baru beli mas tanggal 13. Beruning jadwale. Ya baru mas senok manyong senok singkana. Hari konon masih laki hari digusur be ngali bae. Ya wis ngali mas senok ka barang digusur kok ngali ora mas. Ning pinggir jembatan Ciasem kang. Ana mas. Ana. Yuk kita pernah tadi RT kan. Mas, kok dingin mono ku mas. Ning kono ke pasarane pira? Ditegi kan apa sirane? Ayo takon ora mas jare ning pinggir jembatan Ciasa mana? Emang sirane ki lagi apa sih no? Ora senok ki lagi frustrasi. Frustasi. Iya mokonon mas. Sakine menggawene apa? Senok ki mas redek makine mas. Nyonganan mene digusur ora mas. Iya. Mana maning digusur. Ning Malah. cek iki mas arep digusur maning. Buru beli mas. Embo. Sampai mah beli tanggal 10 cek ini. Isi lagi kebek masih jadwal ya. Ayo berulah senok mah. Tadi si lagi mulai apa sakin ki? Kone janane ku jaker nih sampean. Ya mulai senok mas yak sakin mas dagangan ora mas. Dagangan. Ya bagus lah berarti kreatif si lagi. Apa nih mas? Dagang kacang nih anuk ya. Ora pengen dagang kacang batine pira dicicipi bedalang. Oh dagang wedang iya no. Ora sanggup dagang wedang wis kapok.
kapok na ngapain dan aku ngalami mas bangan senok dadi pelayan wedang. Iya. Baka bocah nome pada nginung. Bener. Toli pada teler. Iya. Susuna senok ya mas diremet-remet. Di paingan susu emor ya no. Emor dah aku pelem kambak kedak. hari konon silanya sebenarnya dagang apa sih Diisin temen ngomongnya mas. aja isin mah telah wong sejen kok Sampean aja kanda-kanda ya. ya tuh kita garap kanda-kanda apa indahnya Senok ya mas, jujur bae mas. iya Lagi dagangan badan. dagang badan siapa Dua aja rosa-rosa ngomong aku mas. ya dagang badan siapa Ini amena dibisiki. apa sih Dagang badanku dagangan awak. Krungu beli saja aja rosa-rosa ngomong aku isin do ikut. dagang awak Dagang awak. beli ngati nih bahasanya sirap Mas, mas, urusan apa siapa yang lagi dagang awak cewek siapa aku? silanya aku ngerti beli sih Siapa yang beli ngerti dengan awakku? Bu Kari ngomong be kon luru duit. siapa Siapa kana ngarep sedok lur duit siapa? Kita. Siapa kana? Kita. Palingan darah doer. Apa sih? Waraka kene wong edan Taiwan iki. Nos. Oh. Ya kabeh keningan Mang Dara wong wadon makayak luru duit. Oh no. Tuliningan wong wadon makaya luru tembelek mah. Kira kesewot. Ya sewot lah ngarene senok jemas luru duit. aku tukaran goblok Ya ngarene senok jemas luru ya duit. silan iya beli indahnya aku Ya bagian iya gak jadi kandakaken oraman. malah gengsi mah duwe silang Senok aku isi oramas. Aduh letak. sengit rang jadi silaki luru duit Mas menia. Lamun senok murah kone aja wara-wara tukang kecrek ya. apa sih Sing ngaran Iip iya kan mah bakal weru murah ku nyuruntul. sing potongannya ka sentara Iya, ya sentara gak ngerba ketilang. jadi silaki luru duit Iya mas. bareng anu ngari si durung Dorong mas mau karena sing anyang selawe ora pengen. indah nih pasarannya piras ya Idi mas pasarannya senok mas larang mas. piras sih no Wis kin mamangken bae tak kobral. iya Wis padu 300.000 be. pira 300. mbu temen garai kayak kemang mamang ono kotak 300 parat Lah ngarene senok kayak kemang mang. nyora aja merak bak kayak kono Bahkan deleng wong wadon ko mas, aja deleng rae. delengnya ku apa Delengan goyangane mas. emang saya bisa goyang Mas lamun sampean karo senok, sampean tinggal pasangan. Senok dewek si munyer-munyer kayak kemidi. loh wis lah si laki kelarangan kita beli berapa ngadini sirat 300 Lah mas mene. Dame. Duh, tapi apa sih Oh iya, lagi anyangan-anyangan ya. Bibin. minum goblok Mas sampean 300 beli wani. beli Miskin mamangkenan ya mas, bakal sampean 300 beli wani. Encang wani beli. Lamunan 150. Pira ceh. 150 Siapa yang ada duit beli sih? buru-buru duit mene banyak kita rokolin jalu Lagi awan kau hari bisa nutut sampean kan? ya mau kita titul kamu bayar bocakin mah Dinakin siapa sih hari sana sih ngoli? Kosim. Mas, jotos enggak sih wani beli 150. beli wani lah biar pengadini sirat Dingin mana? Duh ya, mana dingin mana? kenapa sih dadaku 150 beli wani ya Wis pakai senok mau nerga mana gak aja balik. ya pira Senok kesakin teman-teman pengen ngerasani wong ireng be. aja bangun goblok Sak 150 beli wani. beli Miskin makanan ya geger-geger ya. Bisikan bang ngomongnya. ya pira 150 beli wani. ora Ya wis ada 150 beli wani. Batu selawe bu bayu. Pira ceh mas. selawe Siapa yang ada duit beli? kayak mah bocah butuh duit kanggo setor listrik Iya kuno. kayak kono no waktu mah bakal beli duitku yakin Siapa yang ada duit beli sih? bu temen buru-buru selawe Asik kalau selawe bu wani ya mas. disangka gelem Ay mau sih sampean kan mas. ora garap gelem melayani sira beli pengen Duh, ya mana. Iso gerak balik mana. Dame. makin dame bocah kayak bodong Selawe bu beli wani. beli Pakai senoknya mudun rega mana gedoh ya. mudun mani Patu sampai wani be. ya pira Selawe bu beli wani. ora Ya wis Ariano mah. Mas, patu 10.000 bayu. Pira ceh mas. 10 Ya bisa yuk patungan yuk mas. hah
Patungan dah wong tuku semangka indana. Ora pengen bareng kon patungan mas senok kok nglayani wong loro. Ya, ada barang-barang nyedot. Barang nyedot kudu kumangan es teh botol apa? Oh, Tadi 10.000. 10.000 gelem ya mas. Najan 10.000 ganok kita yang beli gawa duit masih aku untuk utang kayak konon. Mana ngomong nih bapak tuan rumah bapak Amrul kah? Ya bapak Amrul bagi ngupaya itu biar kang ngomong kononan. Aku ngomong mana nih nok ajeng sing di pelawangan kamas. Wong ajeng pendongol beli. Masih ada wong. Ya kunikus lah biar pelatih sirah. Mana mas ajar balik mana do ya. Ya bocah keripet temen sih. Oh si 10.000 sampean beli wani ya. Wis pakai senake mudun rega maning ke. Masih mudun bae cak. Asal sampean gelem bae ya. Pira? 10.000 beli wani. Beli. Ya wis mas ari anu mah 10.000 beli wani. Urupan karo segaking bayu. Suge bebek kayak bocah iki umah. Ya mas. Ya mau sila diurut karo segaking beli ka ah. Segaking be mas. Mong. Ayo sih mas. Mong. Aduh mas kakian. Ngapa sih anakmu? Aduh mas beli kujagan. Nah ngapa sekecap kayak kaetong sembelih. Aduh mas. Senok mabakan nafsu beli metu gimana gini mas. Nah ngapa? Pengen nguyu. Ya mana nguyu kana kudu genakang sepi. Aduh pating gremet kabe mas. Terus mana kan ning karang kalau nguyuhe. Ngendi mas? Ning karang. Mong abokat dijragal mong. Mau ning karang. Mong sekarang abokat dijragal. Ya wis mono ning sawan tas panen mono mengguri. Aduh mas, ning sawah amit-amit. Apa sih? Ngalami mas, bengen ku mas senok nguyu ning sawah. Iya. Ora kelingan mas tunggak dami ora dedek dingin. Terus pengen nguyu kebelet mas. Iya. Iku barang mendek ku mas senoknya kesogok. La ilaha. Paling ngerempes bayan. Rempes dah tanggul kali. Tolong wong wadon bokat nguyu ning sawah katunggak damine dedek dingin. Waduh, sampai bak ini durung ngalami tadi wong wadon sih ya mas. Mulane kanok nguyu kuat hati. Mas tunggak dami kah mas, bagian dedek dingin kah dengil La maning. Tunggak damine wis dedek dengel mani. Tadi arep nguyu ning endi? Arep nguyung kana bae padang-padange Si nake wong aja ning kono. Saya ndak temen arep pake wong arep beli paling sing ngintip dikin bocah ludoyong. Ayo. Siapa kena mas? Kastiwan. Ya apa kena nok? Sing digetak-getakan jimbul-jimbul bae. Nang apa sih? Iku mas Kastiwane. Nang apa? Wong senoke arep nguyu jetau merkekar disogok. Ya mulane kang uye mana ka aja ning kono. Mau wis gang kono mamong Sok mana? Anak Kastiwan. Bagian Lanang-lanang dagang rumbah. Menang arep dari dene soale. ilaha illallah, celanane dicopot bocah. Soal ki Mas ora ganti-ganti. Karisan setan. Turane mama sana bunda kecer tokok-tokokaken. Iso war sampe ngebul. Kok gak senok pengen jaluk ning nok ajeng berarti kirimi. Lindam. Kok gak arep nguyu pengen nguyu beli kujagan. Kayak ayam ngetes. Ducuk. Ducuk. Apaan sih Mas? Ya moal wong nguyu kayak suaranya kape. Cabut apa ngomongin kayak kenen. Di umum sih Rama. Saking gue sampean yang merangsang. Merangsang saking apa? Sampainya lumayan nanti. Ya, sampenan bantut nguyu menang ngasih Mas aja jawil-jawil mancing maning. Aduh Mas, nguyu rada kegergesen. Aja kakek manpete dadi wong wadon kuno. Ini sih kamangan jengkol. Siraman dogasin dana semangka dipangani. Jeprak. Ada. Mas wis jeprat kan Mas? Apaan sih jepret? Durung ate gue sing jeprat. Wis bagaimana? Mas, Apa sih? ora kelingan maning orang gawe aqua gelas. Aqua gelas. Iya ora Mas. Kanggo apa sih nok? Iya kanggo wowok ora Mas. Ya ampun aja jorok yang mana lu di sumur kan nok? Ya katon sumur Mas.
Tuli garap ning ngendi? Sampean gawa aqua gelas beli. Buru-buru kanggo sira kanggo dewi yang bayar tepokoli pirang botol. Duh ya. Uga arep takon ikan yang bocah kah. Ya lo Sariana mah. Takon rusana beli rus kah. Ana iku rusana. Rus. Kenapa sih, Nok? Rus. Kenapa? Rus ana aqua gelas beli. Buru-buru aku gelas, jak pengen nginum. Duh, ya iki senok yakin, tasmu yo pengen wawak. Bisa aja nggo aku gelas maning. Nganggo apa sih? Di perot, di perot. Oh, dikerot karo jarit, Ya kurang bersih. karo anduk. Ora, Ari ku siti kerot karo apa mangerus? karo kulit duren. Ora pengen. Idi wis gak ora pengen Nah, bulan iki gajak wis ya ajak. Wis Arep apa indahnya? beli dicewoke maning arepan tak kelap bae karo tisu basah. Ya ampun gawat tisu basah kayak manusia. Mau meneh gua Mas mampir dingin ning Alpa. Oh, gak kanggo apa kun? Aya kanggo ngelap lah, Mas. Jorok sudah kiwatun-watun lo. Wis arepan beli kadra setan. Menengah Aduhnya sudah. Yang merinding beneran busuk aja. Mas, umur-umur nembeke Mas ditempeli karo tisu basah. Kayak apa rasanya? Sampenan kerasana ki Mas sampenan nyus. Nyengitaken setan. Menang gak masih kilengket tar dilap dingin Sebagian. Suara apa nok ting krokok? Duh, ya Mang Dara ribut bae. Suara apa sih kayak konon? Adate Mang Dara. Apa sih? Adate nembetas dicukur oleh telung dina. Dicukur. Mana ko gempel apa no? Ide dudu gempel, Mang. Apa sih? Jembrong. Wis buat. Sampeyan bagian beli. Beli pengen. Mang. Ora. Ya wis mau tarawati maning. Bokat bae Mang Dara esuk-esuk nglayani tukang ngobor kodok. Hari beli edan mah. Tutu ngomong sakit sapa arane. Oh, sampean ku kelalen ya, Mas. Tutu kayak konon kita kisah berema aneh nih sira Mas, sapa kasih. Bokat sampean samar. Iya. Ki Mas senok ki Mas sing arane Ayu. Rungu beli sih Mas sampeanku. Siapa mau arane sira nok? Arane Suju. Iya. Wong Junti Mas Suju, Mas. Arane senok Ayu. Oh, tadi sira ki arane Ayu. Ya berula. Siapa ya, Mas? Ayu Ting Ting kan? Nah, betul, Mas. Aja coba-coba ngaku arane wong liyan sira ki. Apa sih, Mas? Sing aran Ayu Ting Ting ku artis ibu kota penyanyi. Ya arikan ka Mas Ayu Ting Ting bintang film ora, Mas. Ari sira. Baka senok kan Ayu Ting Tingnya sandiwara Dewi Warna. Ya tapi bakal ngaku Ayu Ting Ting kudu bisa nyanyi. Mas, ki jare bapak tuan rumah ga Mas, bapak Amrul ku Mas. Iya. Kono aja Ayu Ting Tingnya jengok nembang, je Mas. Lamun sira bisa nembang.